Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng. Hari ini aku nang warung apung sak keluarga. Saiki mau wis bar pesen apa ya? Bar pesen makanan ya to. Terus arep golek nggon. Ngene iki lengkap cah makme. Nggone ya luas. Ki beda nggon karo sing biyen ke beda. Ki aku wis kesini 3 kali. Nek sing biyen kan langgek santok. Iki nggon pesen makanan langsung bayar terus akhirnya bareng nunggu golek nggon. Ki mau sing nyawa pancing arep nggo mancing. Ki mau rencana arep nggawa tapi tibake lali ning omahe. Nggone mancing enak ta. Iki wis tak pakane. Yo wong. Yo gini. Iki contoh bawa makanan sendiri. Engke lho Pak jane ning nggon meng lho. Yo ning kene ya, Bos. Endi? Mati piye to? Panasen to wi. Panas wi. Iki kita pilih ning kene cah, ning apung. Mau jane rencana ning alas tapi gak sido. Ya cah, nek arep numpak kapal 50.000 maksimal 10 wong. Ngene po enak cah ki nek hari Minggu weekend apa malam Minggu no rame, tapi kan ki meng hari Jumat to. Dikurang. Delok wong mancing sik, Oh yo gelem. Mancing. Iki lho padha mati. Iki tawes iki ketoke, duduk nila. Ya, Pak. Kayak mujair apa kayak kok mujair to apa kayak? Mujair. Apa sing diomong mak wader? Entek mumbuh iki. Ndek bengi wis kalong Tekok mbake enak to ketoke bibine. Kok nek ngeteri nek ngeteri panganan. Sik to kadung tak nggo ngonten nek jaluki. Ora kena gitu ono. Iki nek arep numpak speedboat yo enak. Tapi ngeri cah numpak ngene iki. Aku malah seneng. Ngeri. Iki kapale sing ngene kapale. Kayak mau jane sing wakeh iki ning kono cah iwake. Iwake ning kono wakeh tapi saya gak nggo mancing. Sayang sekali. Kayak mbok wis bodho entuk apa ora. Ndi? Lah wi enak lho, Mas. Mau ceritane guabut terus akhirnya moro rene. Iki wong mancing akeh. Tapi gak serame nek hari Minggu. Nek hari Minggu full kene. Kadang golek nggone bingung. Poneh kan ki matuk liburan arep tahun baru to. Tahun baru biasanya malah iya to. Anu nenek to Pak timbele wi. Unggahno timbele. Kabotan.
Lah terus piye nek dipangan? Gak rekomen. Rekomendasi. Kalau nang pinggir nyuwabek lho. Nah aku mbiyen kae cah neng. Kalau Dek, mamah Dek ben ning kelo. Ketok kok kene kelo. Kae lho gazebo akeh munggah terus ya. Mbah Brejo anu kurang lengkap ngombene barang. Menune lho maksudku. Oke, pernah numpak jet ski ya, Mas? Tapi pemandangannya apik. Anu malah gazebone ya bolo-bombo. Ning tingkat yo enek. Enek anune nek dangdute nek dina-dina awan. Sebelum main kita cuci tangan dulu. Lah wile anake wakeh Dek anak Nila. Lah wile. Cek cilik-cilik. Dik le. Anake wakeh. Gak ketok kan. Karo nunggu makanannya Cah. Nah, ini sudah sampai belum? Ini mau nila bakar, asam manis, opor nila, ini opor ini. Terus ke heci, tempe, karo kurang kentang. Ini mau sak nyewone 175 Cah. Sak nyewone pancing. Koyok neng ndi kae? Aku karo Perel. Kresek. Pak neneng ijan lho. Sego sak pakul dinten dhewe. Ya Mas. Lho, iki piye? Kuwi tak mbak neng kene. Kurang berapa bocil. Sathik aku. Kilo tekmu. Opor. Apa ya padha ya kabeh. Padha sing gak padha. Asam manis 3 kilo. Wingi gaya pesen opor. Ginya bos tak nyelak-nyelak. Masanin yo. Teti mah. Hah? Teti. Iseng teti. Kene gorene. Kena sambal tomat. Mukbang apa? Ndas piro. Ndas asam manis. Tak jausan ditumpuk. Iki lho. Emang sak menawa biyane iki notane. 175 Cah. Notane. Aku mau melas dhewe wong-wong mangan karo iwak karo iki. Endi lawuhmu? Ora dibagi. Anak tiri Cah. Liyane do iwak aku karo heci. Anak tiri. Iki lho lawuhe jatahe. Anak tiri. Mancing juk mang ra oleh-oleh. Pise lho. Jane anak iwake pura ngono lho. Entuk pura ta, Dik? Gayamu. Lah iki ngontoke boyo iki. Boyo. Lah piye wong pakanmu cacing kok. Susi ya makan. Entoke nyambik iki lho. Masa ambek. Aja rono e. Kembiyen aku sing anu Cah, sing tak konten ndek mben kan ning kelo iki lho.
ketok saka kene. Tapi yo nek ning kamera gak ketok lho. Ke warung Mbah Berjo. Sebentar lagi liburan, Cah. Numpak kene ah. Aku wedi tapi. Gak sedo. Numpak. Mas tak cekel kene lho. Metu kene lho. Metu kene lho. Lah. Iki mau gak duwe rencana rene, Cah. Malah rencanane iki mengkene ngalas ya to, Dik. Golek apa? Jamur. Jamur. Jamur pring ning alas. Niki anu, Cah. Sesuk-isuk kan aku libur to, sesuk-isuk wis free 2 minggu iki pokoke free nyapu. Tak usahakan aku kumpul cacah ning Tragan. Ya engko sesuk rencanaku arep sarapan ning Mbok Suti. Ngono. Iki ikuti terus selanjutnya keseruannya gitu. Pokoke disupport, dikomen, diewangi to, Cah. Didelok videone ben aku ki semangat konten. Ngono dah. Untuk kali ini tak tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.